ngapunten dumateng para pengunjung sing ngeten teng dalan para sederek nggih. Kadean sekalih. Saken penontone iku kali iku wetane iku. Ngalah wis. Ya, hati-hati. Monggo kemantene, Pak, Bu, kemantene jenengan munggahken. Jenengan tunggangaken malih kemantene sampean tumpakno meneh. Lah nggih, kemantene, kemanten kedua penganten kala wau pundi sing numpak jaran? Kemantene sing numpak jaran mau ndi? Thank you.
Panjenengan mohon duduk manis dulu. Kranten panjenengan masih dihibur bersama pagelaran reog Tresno Saripanungka. Pimpinan Bapak Nana. Perhatian deh, ngapunten sak derek instruksi dari tuan rumah pun ngedangi kamera pak ge, soalnya syutingane ndak ketok mboten ya. Coba agak merapat ge mboten napa-napa nggih, agak merapat ge mboten napa-napa nggih, soalnya penontonnya juga sik kurang setahun kepingin weruh. Jarane Cak Hepin sing teko Jatigono Pak nggih. Nggih. Dadi pun ngedangi kamera nggih. Iya. Yeah.
sepore nadak stejetore tahan menabi sekancaan salaring sepo keng nyon sepo mangkin pada datang mayu pada salang pocireng sepo terberese ala mahatka Akeng makila ale, akeng ring lain apole rati. Akeng rapu kemis kang hamid mak soro ade teng ale balga balane keng cengana ngamon sing embe kapala kejengan ngali jengan beng tak lena banjing ni apakalan kejena bernani apakalan kejena bernani karena orang ajak happy tak sombong dulur iki saking ngeramekno repoti Hamid aku ora dulure Hamid ki lho akeh mang bu nang endi saiki sing kita kabeh ate dhuwit ta Mit kek ana dhuwit Mit arek iki Mit metu kabeh Mit ayo la iki metu ayo nom sino maneh kok kon metu kabeh to saya le talen apa ger kena oh.
antos antos jale makade ngomber sedhe koning le campir sarung ka dukuyu imayale di sana nakane duku ime Midria. Ayo wena pe. Matur selangkong. Asih pop terasa berale. Marasa bereska. Apa bukan ni mado? Mau nyelam. Lagu sing awake barokah yo. Ora akeh. Ora terang kilo yo wis. Ayo kabeh sing dorong. Sing dorong ngenyangane iki Darno iki. Kabeh arek Wonokerto iki padha nyumbang. Oh, foto kowe. Foto-foto
sombong ternyata ndak mejakin wah. Ogein ndakin halangkong. Di kenapa ke sombong tretan bapak kumpulo nang digi ayo bro pakala selamat bro matur silangkong lang telang le kembang ngapurni pada seneng dikareng seratin koni macet mapen hitungan kula kangiring kendeng julajuli timun sigarane ayo padha bangun arah desane sampun panggih petalipun sampun cekap sekedap malih reok dipun mulai main rupane kemantene juga wis klip-klip. Niki pun tradisi kangge ngesahaken niate kemanten sing kali niki langsung ditema. Senang penang lek rontoran mon sepanang panutan sing anak lancir ete mangapi kanca bule malem angin kana laonan se ete mang komantan dua bedhe atas jer lagawile sebenang
lamun jengat le caca kopi, lamun jengat tel kopi le sing anak sanem ber, mon adik niat sampean nang kejaran tuli kau caki. Lamun niat dan kolatanya lepatan lope. Napa cengat mana pe ram? Lamun cengat tinggal asiru. Napa niat sebagai elap? Lamun niat ete mangan narotoronan maya penang manetelote ete mangan ibule kala launan bule memang semangkin atanya piti. Nape pande telodek le, nape sergan aja. Lamun pande sengala aku, nape tanda toretan mon, senape bede. Lamun tanda tretan kekudeka. Duh tak bedik yang le telima poteng telak jelang yang le sepenang kandeber. Aduh tak kandik cak Hamid yu Hamid derma boleh pak temangan bengi iki buyar temenan. Cak Hamid, niki jenengan nopo gak ada nadar, nopo karo seneng-seneng, monggo. Pripun mi, gak ada nadar, nopo mboten, gak ada niat, nopo mboten. Nopo karo remen-remen. Oh, nggih, remen-remen nggih. Nggih, alhamdulillah. Angen-angen jero niati, ndak niat. Nggih, angen-angen nggih. Syukur nang Gusti Allah sak keluargane diparingi waras selamat, diparingi rezeki sing barokah, kate nyenengno anak putu. Dikarak numpak jaran ya Cak Epin sing duki jati gono ngoten nggih. Nggih mi alhamdulillah. Keturutan nangen-nangene wis nyenengno anak putu nglumpukno bolo tangga. Nggih. Nanggap jarane Cak Epin. Mugi-mugi panjenengan sak mantune teman-teman teng Gusti Allah digantosi rezeki kang kathah. Mugi diparingi rezeki sing barokah. Muga-muga barokah rezekine barokah umure. Nggih. Amin. Dan segenap pengantin mungkin dadosaken lare ingkang soleh, lek wedok soleha, patut dumateng perintahe Gusti Allah, patut perintahe teng sepah kali. Mudah-mudahan dijadikan anak yang selalu sukses, berguna nusa dan bangsa. Amin. Dole lancing nak luru manis. Dole tak barana utang wis ndak duwe utang tanggungan, ndak duwe tanggungan. Tule lek mulai nang jati gono sing dipimpin Cak Epin lek puji warat selamat karo dulur kene pribadi Cak Hamid, Ibu Hamid sak keluarga. Cak Epin selaku pimpinan jaran kencak karya budaya dan saya pribadi Cak Suyono sebagai pengatur acara Bu Pilewonten salah luput nyuwun ngapunten ingkang agung. Sampun mi kemantene lek ndak ngantuk digoyang-goyang kita kembali ke Jula Juli trek tek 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 diar. Thank you.
denem mati bule. Napi siang napa pole malam sadar napi sajen angahode timun sigarane ca ayo bangun negarane nyangkeng ember kiwa tangan lungguh jajar